penonton satu kita yang sangat penonton setia dia. Iyo. Yo. Oh ya. Yo konco do mrene yo. Mirsani pasukatan ingkang seketo. Yo. Jadilan sakti karya budaya Jawa lan kreasi tansah anya wiji. Oh ah. Yo konco do mrene yo. Mirsani pasukatan ingkang seketo. Jadilan sakti karya budaya Jawa lan kreasi tansah anya wiji. Ayo, dang, ayo, satset. Ya, laske wae bolo, laske wae. Sop, ya. Ayo, golok wis disah apa urung nggo nebangi kayu iki men. Ayo. Jos. Oh, slow. Ayo. Iya masih terbikin spesial buat segenap panitia yang bertugas ya mas. Betul sekali. Matur sembah nuwun buat partisipasinya. Ya. Terima kasih sudah mengundang kami sampai ke sini. Dan mensukseskan suatu acara tentunya. Karena tanpa panjenengan semuanya acara nggak berjalan lancar. So. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Rakata. Oh ya. Yo. Jos. Rakatak. Oh ya. Oh ya. Sop. Jos.
Rasane wis ora krasan nanging atiku tansah glisian mau pengen ketemu karo sliramu cah ayu najan mung sedelo ati dadi lega. Kowe sing ana sajroning ati tresnaku iki tulus sing ati ana ngomah so eo mendem rasa seroning dodo nanging aku arep sambat karo sapa tur wong tansah glisian arep mangan radoyan kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara aneng omah rasane wis ora krasa asik karepake kukutu pengen dolan among pengen ketemu marang sliramu Mas Cito nadyan mung sedilo ati dadi lega
Shalalalalala, shalalalalala. Oh, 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 Shalalalalala, shalalalalala. Ayo mas, ayo. Kembang melati tuwa neng gunung lawu, ati ayam yen lagi nyawang semu. Bayang apa bunga rasa ning atiku, bisa ketemu lungguh jajanan sliramu. Iya mong kowe sing ono ning jero ati, tresnaku iki kuwas ning ati. Iyo, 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 Iyo. oh, iyo, Iya. iyo. Jawab. Yo, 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 yo. Oh ya. Putra Wiratama Sekti Karyono. Ya. Oh oh, ae. So, Oh oh, so, ae. so, Oh oh, so, ae. ae. Jogja Solo. Oh oh, oh, oh oh, so, kurang asupan, jarane kurang asupan mas. Kurang komboran katul. Ora iso nyelentak no. So, Oh esek. so, Ya esek. so, Esek. so, Ya esek. so, Ae. oh, so, Oh so, so. oh, Oh Ketal. Yo, Cuk. Bocah tua nakal, bocah tua alak kadur, ngalak kadur, Bocah tua nakal. atak keong guntul, atak keong untul, atak keong ciki wir iciki wir iciki wir nae sapa ganteng tenan, nae sapa ganteng tenan, atak keong atak keong gandul atal i tak elo daen iya ala gadenge ya sing arep dhewe gadenge nae sapa iya oh ya ya oh ya ayo ting kudang meneh ayo
kucal meneh mbokmu. Mbokmu. Yo yo ala ala. Ala ala ala. Iya. Oh ya. Osar. Yo. Suk. Ya. Opsa. Kacang prakara koso akara kangku miwang angkat dari suarane tetep gumuruh por panggriting turangga munyo sauran mangungkung racipta kumangkating prang sambil protiaseng prajurit yang kacang aku miwang kakateri suarane tetap gumuruh war pandriting turangga pedeperi punya sauran mangkung rajin aku mangkating prang sami rotiaseng prajurit Asing kacang prakara koso akara kangku miwang kakateri suarane tetep gumuruh war panggriting turangga pendeperi punya sauran mangungkung prajena kumangkating prang sami rotiaseng prajurit kacang prakara koso akara kangku miwang anggateri suarane tetep gumuruh war panggriting turangga pendeperi punya sauran mangungkung rajeta kumangkating prang sambil rotiaseng prajurit kacang prakara koso akara kangku miwang kakateri suarane tetep gumuruh war panggriting turangga pendeperi punya sauran mangkung rajena kumangkating prang sambil rotiaseng prajurit Yo, cha, jos, ta, anjajah desa milang kori kala mangsane pariwisata alam nusantara
kang sawiji sesotyaku memaneku doni mas wong ayu panyuwunku muga mas ora lali marang janji setiamu. Kitungku kanggo sira absarine kalbu kesemekan manis madu dasar bagus parasmu kang tanpa layu sesotyaku memaneku doni mas wong ayu panyuwunku muga mas ora lali marang janji setiamu. Oh ya, oh ya, Putra Wirotama.
saka manekku mong sira wong tebus panyuwunku panyuwunku sira muga sira ora lali marang so iya akan saya lawan. Saya lawan pokoknya. iya Maju, maju. iya Ja. Yo Ya. Do, ya. So. Oh, ha, oh. Oh ya. So. Jos. Carane lemu tenan iki. Sing ndi? Ki arep mlaku kangelan. Cedak suket akeh ngono Mas. Arep mlayu lah kangelan. Hati-hati Oh, bentar iya. lagi jadi korban. Komberane tutuk akeh. Ayo yo. Komber katul. Siap melawanmu Dito. Oke. Tetap saya lawan pokoknya. Yo. Ho, So, no, so, Hop. Ya. Hey. Ya. Suwe ora jamu dek, jamu kodhok meniran. Wes suwe ra ketemu pisan dadi pikiran. Ya. Iya. Segitu doang. Iya. Wes ngono ae. Ya, kasih tuh melawan wis. Wes lemah pokoke. Iki disambung kedrukan meneh. Ya, buta-butane yo. Sop. Ya. Iki sing kesusu bose iki. Penak kali ya, Mas. Emangnya ngono. Ki pentil apa to jane tiba wae. Oh ya. Iya.
Iya. Biasanya kuwi banter Mas perkara iki aki-aki ya sing alon-alon. Ya ha juga. Osa. Ya. Iyo. Yok sa yo Aku datang. Aku datang. Serang. Jos. Oh boy deh, rawat lapangan dewe, ya. Ayo. Sob. Sob ya. Yo. Yo. So. Ya. Yo. So. Jos. Ikat rapat sangga. Oh ya. Lo. Ya. Rakatak. Oh ya. So. Wes, ayo, yo. Yo. Op. So. Jos. Yo. Sos. Akan saya lawan tidak? Perang bora? Islas nih bolo. Rakatak. Op. Oi, alon. Akan saya lawan. Maju sini. Kisana maju. Aku Tetap tidak saya takut. lawan. Sok. Sudah. Oh. So,
Yuk. Oh ya. Oh ya. Ya oh. Cumang keingyuto sang satrio tomo tetapi engkang sumpah kecurit amba bela bangsa liloto ing nyawa dakyang letaruna kusumane bangsa Oh ya. Oh ya. so maju yo Oh, podo-podo lemune. Iya. Ayo lo. Wes karepmu kono. Wes karepmu kono. tak suduk Suduk manduk. Wes ngono kuwi. masa ya mantuk-mantuk Suduk karo manduk. Sud. Giliran Ya. oi ngablang-ngablangan yo dengan tangan kosong saya akan lawan Wani ya awatan kosong. yo Ais. Oh. Wes ngono, bingung. Yo. Ayo. Sing tenanan iki. Ora guyon lho iki, tenanan iki. Yo. Hop, sia. Hei, iya, pisan rok. Ayo. Oh, nah, tumandang. Ayo. Aku satrio saka ngerti aku. Yup. Kuat. Copot. Tendang. Ngamuk. Wes. Oke, masuk. Ayo, masuk. Nanti gua bilangin mak gua. Gue gitu loh. Nanti gua omongkan lo. Gue gitu loh. Ya. Tak om. Tabrak wae yo. Tabrak ae. So. Wes gak nang buri. Wes nang buri. Wes. Sweat. Ayo
Sing dalon-dalon wae ya. Kowe sore ayo arep mulih apa ora? Ayo. Ya, siji lagu. Nonano. Ayo, alon-alon bae. Bariki dikirim perang. Melok bis TNI. Lolo oh ya yen ora sambat wis ra kuat arep jalo tulung bingung leku nembung tekan so kapan bisa mendem iki kasmaran kenyotan kepati-pati yo sarep neh yen naro crita karo sapa yen ora crita kok tambah nelongso kok saya suwe kok ngene rasane setino dina kok ngatoni wae oh ya tanduke kalem rate gawe larang eseme gregetake ya ben
tako lan kondo yen tresno piye-piye aku pasrah lan lilo yo ya oh ya ayo tarik cong tarik bolo oh ya ya so dia bola sitra amakana sitra taliwonku sitra lentu biro tambul mangko yo iya ya oh ya Yup. Iyo mas. So ayo Iya sida apa ora mas. oke sida nggawa 10 juta apa ora Sida. Ning arep moto. oh Go. Oh. Lo. bar Paripurno ayo panitia mana panitia ayo semuanya terakhir Sewu dumateng para katang sedaya sedulur sedaya ingkang kawula hormati ingkang kawula tresnani gegandingan sampun sonten pramila kawula pokasaken sementen saking kula SKB Setikarya Budaya mbok menawi wonten letak-lentunipun kinang nuju prana tindak tanduk sopan santun kula sakanca kirang terep anggen kula matur nggih kirang pas jejering jalma limrah tita sawanta boten wal saking lepat lan katalumen pramila kawula sarombongan nyuwun agunging sih samudra pangasami mugia saged kepanggih wonten lain medal saking kawula undur diri billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur suwun.